Oke guys. Malah ngantuk mataku cok. Ya Allah. Oke guys. Mau ngasih rezeki ke Mas Nova guys. Iya rezeki sih jenenge. Ndi mau amplop on. Tadi Jenenge awake dhewe wis dibangun. nggawa tenagane wong ngono kan. Ada dokter yo ngecek. Iki kan pancen memang tukang cek asli ya Bram. Di bagian kan ngacok Wahyu kan ya. Orang mudeng. Tadinya nggak pakeme. Ikan orang kena ke pakeme. Orang untuk barangnya juga ora apa-apa. Hah? Mungkin terus rezeki nih guys. Wolu-wolu yang cilik 85. Ora dhewe anak ya wis ya. Hah? Berarti kan masih ada HP 6. barang-barang lainnya yang sekiranya kita bakalan tok seluwe HP ngono yo. Wis to nek jenenge wong duit 1,85 ki lho yo wis enek umpamane mobil iki karek ngenteni ae ya ora. Enteni lah judune ndi. Terus ndek iki mobil piye menurutmu? Nek menurutku ya wis serit tenan. Yo wis kok dealer. Yo nganu malah jios yo kapien nek kanggo aku. Malah kapien ya. Heeh. Wis apa lah daripada moga-moga mobilnya ngono kan. Soalnya untuk cari iki yo nek mobil iki tak dol. Itu gue pam tangan tak dol ngono kan. Soalnya apa mobil akeh ngono kan. Ayo mani le. Dan nyapa Iya cek Lah aku pengen busuk-busuk. Heeh. kesaan. Tinggal geradakan ae iki. Oh, kereta kan aku lewat perang. Kau kan kenjong-kenjong yo sehat kok. Nyapa sana. Betul boras paman ditunggu saja guys yo. Nah entok tapi nek rong tok yo wis sabar no. Belum rezekinya. Tapi itu paman oh ora 1 juta jen. Oh Mas karo 1 juta kok ngono kan. Bukan karena 1 juta nih guys. Tapi karena ya mau tak bulan-bulan iki. Aku mbek bojoku antara aku dan istriku ngono wis kakean ngono kan. Jolo 15 di API cek kurang api ae 1 juta lah sampean nek ta rezekine dari tiba diwana wonge. Nah, Iya. Nek sudo mobilnya yo kowe ditelepon ngono. langsung aja. Ya wis Dapat nggak dapat ya tetap kita kasih guys. Iya. Lupa. bos. Garap itulah lagi garap ya. Guys, ini. Iya mas. Sampean. Iya, wis ta sampean yo. Iya, Wis toh tampane. Urung tuh yo wis une lo yo ora. Nggak bisa, tapi sudah tak cek nih ready yo. Ready. Tenan no. Siap mas. Tapi ndek iki piye mobil sampean menurut sampean? Ngapi mas. Apik tenan. Iya serit deh ini. Akeh wong ngomong serit. Nek mobilnya ya, nang komentar sampean langsung delok YouTube e. Delok serit. Dah iki mau tak kirimno koncoku. Heeh. Mantane serit tenan masa gak wani nggahi mending ngono iki. Lah wong kene. Lah wong ning ngenyang 3 juta rati ora kaca 1 juta ya. Heeh. Kaca 1 juta lho, Bos. Ya piye aku ki bukannya aku antara bakul Mas aku antara mbek bojoku lho sakniki. Kon golek sak rego 100 mengisor. Sampai 2 kali lipat 180 iki ya wis banget tenah. Nyang 1 juta ibaratnya mas ya. Nah iya. Gak dikekno. Nek eman jane Mas ya. Heeh. Sok dari entuk neh mas. Yo. Iya. Sabar. Nek ndek wis koyo anyar kok yo. Urung yo cek resik kabeh. Cek resik bau tuh mampu kunci mas. Nek sing temponge kanan iki diapakno jarene? Kan kuwi biasa ya mas. Pojok kan motornya dawu lah. Heeh. Tetep atlet mundur kuwi lah. Ambek iki dundi. Duh kono ya. Oh, duh kono. Karo Grand Max duh kono kok yo. Diapakno? Paman diapakno? Ya iki beno era kok. Oh, saiki. Ora usah dicat, mbok cat malah ketok belang. Cara mono mbok sampean tuku lho. Yo. Nek gelem medun yo tak parani neh ngono yo ora. Nek wong nonton iki Pak ngono kan. Nek ora oleh yo wis ngono kan. Maksudnya sama sampean tuku kan ya ora usah dicat ngono. Yo. Getok Magic juga aku mesti bekas yo. Wis beno ngono Wis kuwi. beno Wis ngono. kenteng wonge kita apik. Ciri khas. Wis
jenenge motor bekas ya enek minusnya to. Anyare piro iki jare? 300. Apa 300? Sio tipe tertinggi. Ning kira nggo selikur delok anu curate yo. Terus likur. Selikur atuh. Pembuatannya selikur. Tapi pemakaian dua-dua. Lebih sama. Iso turu sama Mas. Turu aku mau isuk tangi langsung garap kok tak kirimi. Mobil ndang di Apa masih Mas? yo kuwi moto babi. Terus Kuwi outlet ngisor. outlet. Ya lek. Outlet apa? Outletnya plecet. Angges ngomong outlet ngoro. Outlet nih yo. Terus Nang bengkel. kok karo sapa jenenge? Oli gardan mbek Porsche Nelang wis kuwi tok. Kuwi kan wabut ya Mas. Ya pokoknya oli Porsche Nelange kurang kuwi. Kurang. Ora tau genti kuwi. Iki kan mbok genti wending nang. Yo jawil ngono. Oh iya, kene ganti ki sing ning kono. Yo terakhir kae. Gardane dienggo mlayu 120 nguk ki turu. Ngantek muni. Tapi kan nanti ganti wis lanyane. Lanyane lah. 140 iso ya. Yo. Mobil tok tinggal. Nek jebol ora kan mobilku yo. Ora jebol. Ora lor, sebenarnya sawaya-waya mbok tuku kan iso ngono lho mobil iki aman, cuma jenenge water pump ning dinggon iki wis umume Mas yo. Apa meneh iki jare Mas Nova kan urung tau diganti blas Mas yo. Si orine. Kata awalnya urung tau diganti guys. Iki joknya aku banyu ae berarti. Iya. Iki gue budal rono nek cara mono sampean seneng kae yo. Gue budal rono gak apa. Iya ora. Tapi iki benekno sik. Cara mono seneng kae. Jebol jeneng daerah kono-kono ae cek iso lah. Ning tengah tol, Cuk. Ora Bingung. Golek banyu ning ndi anu ning ndi. Alah gampang nek masalah rono iki. Aku wis ora mikir wisan guys, wis gak mikir kono lah. Golek sang ngisore kuwi ae Mas. Iya, Mas golek sak ngisore ae lah. Mosok mon bubble apik kuwi tok kan ora Mas yo. Pasti kan juga banyak loh guys. Nah, Kare kene pertama sing dicek langsung sing serip, Sing wapi. heeh. Kuwi. nah, tapi nek perbedaannya karo sing kuwi, mending sampean dengan rego 147 golek liyane apa kuwi? Maksa kuwi. Yo nek aku iku Mas. 47 sing keloro lho. Iya sing loro basok. Gak usah yo. Mending aja to. Lah saiki sampean tuku langsung ganti plat. Nah, Mesin ki wis bongkaran. ngomongnya jarene urung. Cacatan. Wis colekan karo mono cecetane kan ketok. Cate bar dicat lho. Mobil kuwi pamane ndek bengi ndek iki kene ngeceke awan, malah ketok kabeh Mas yo. Yo ketok jelas belange ketok. Kan Yo. kocone Mas yo. Pantesan kok ngajak-ngajak ning alun-alun. Iya Ora kan sing peteng, sing peteng-peteng ya. Iya berapa? Wis bongkaran ku ngarep. Kan bekas lem kan ketok lah, bekas lem mbek ora e. Lem pape Kayak mbek kowe lem biasa. ngelem ndek bengi yo. Yo ketok. Ketok-ketok ngono. Kowe nek enek info. Siap. Oh iya, Pra. Nek sing cepunding tawani aja. Aja ya. Kuwi aku roh iki lokasine ndi? Ndi? Karena saya papat tol desel lho. Wong ku yo. Sampingnya. Lah yo tanggom dhewe. Tanggom dhewe. Mistis. Mas, Iya ora? tawani. Nyamone aku pengen golek mistis. Nah, wis lur. Julek nyantai Mas, yo. Nyantai, yo. Ben gak keblondro Iya lah. Aku juga ngajak wong sing mau bener-bener paham ya. Teman Mas Nova tak omongi Mas, ora usah mergo sungkan ngono kan. Nek ibarate apik ngomong apik, elek ngomong elek. Kene iki wong Tegel ngono paling Mas yo. Iya. Kali iki bareng dienggo bendino ngono kan. Wis Mas bisa juta tak kei ya Mas. Wah, yo beneran. Ora usah tapi lho. Jangan. Nah saiki aku petuk kono ya sedina tok Dik. Iya ora. Petuk kene bolak-balik. Lah ape mbeloni kono? Ya ora, ya ora. Ya bener. Ngono nek prinsipku kan aku ngono. Ini dalan petuk bendino malah sering awake dhewe Mas. Lah nek kono kan petuke wong pisan kuwi tok ndor. Aku kan ngono, golekno mobil wong kan ngono. Ya ora. Sorong karuan pedok neh. Ya wis lur. Ayo kene apa jeneng dhewe Mas Nova? Kucing gerem Mas. Wis bar. Kalau masang sitak tok wis. Masalah iki. Apa lah? Anu apa iki kalau apa? Jang, Kijang. Kijang Espas 300 mbek Dino Ditro. Wis Sedina iki ana ping pira? kan untuk 4 5 wis Mas. Wah, Papat lepas 5 harian 500. Oh, wah ngene. Masa kakek kok
Wis dikit 5 ya lho ya. Banjinane 5 wis ketok. Kok 500? Itu 50 kuwi. Lah iya gampangane dihitung sing A1 lah, iya ora. Jejer-jejer ngono kae tetep sing dadi yo 3 4 wis ngono. Iya ora mungkin nek dadi kabeh. Ya ora ngara mungkin ndak kuat tenagane. Wong dhewean cah. Dhewean. Ya, Untuk ora 4 ikut wong 5 lah. wis aja. Ya kowe melok kene Maksudnya wis. iki ning kene mbok barno. Heeh. Kan wis dadi kabeh gini-gini. Wis wis. Ya karek masang. Arek masang-masang wis ready, mau masang enteng. Lah kok sing orang atas iki jarake adoh iki. Iya, maksudnya antrio ning bengkel lah lho Mas. 10 tetep sing dadi yo 3 4 kuwi. Iya ora? Prosesnya yo. Iya lah. Ngolok ini lho mau. Nek kesusu kok dadine alah dipai Kudu maksimal. Iya lah. Tak kira nek karek nyogrok. Tapi wong goleki nek wis diganti koyo ngono ki mau dienggo ning dia ready Mas ya. Sing penting moto baby. Kuwi wis teplok tai sak kepel no ndek bengi. Betul iki. Tok ora. Alah. Angel bentel ini. Gak omah tapi teko omah ya ora. Darurat iki mau ngene selamat iki gak netes nggo ning ndi los. Nek iso yo dibenahi. Motor babi kene koyang apa Pak Anu? Biasanya ndi? Oh ya. Nek koyang kan ready no. Nang kono ae, nang kono ya ora Tidak, apa-apa. maksudnya sudah omah. Sudah omah, iya. Iso ditilak-tiliki iya. Mosok sedino Mas? Ora Nek- bareng lah iya. Nek terima kuwi nayong nduk. Iki dijabut. Tuk. Apane sing dijabut? Moto babine. Panggone iku lho angel. Aku kenyas kenapa lho nek bengi. Wong ngelem ae nganggo duding ikrokno kok. Wah, tapi ya kenyas. Wih, cacer tapi benar nek memang nek ajak Mas Novan ndek piye teko omah malah patek isu. Yes Mas, makasih Mas ya. Oke. Wes mau ditunggu lagi saja kita. Boleh mobil ini info aja lho ya, nama menentu info teman-teman sekiranya masih bisa kita jangkau. Yo nek men esuk iki golekna yo cas sithik ae lah. Ndek wingi karena memang aku ora nganggo Innova ki wong 8 lho. Jog Innova ki yo pas ngono kan. Lumpur-lumpuran. Penak iki Mas yo. Aku malah seneng ki kok. Lega ya. Penak iki, Iya. lega. Ning tol 100 lawe terima Avanza tolup yo. Heh? Ngimbangi lho ya ora. Iya. Mas yo motor tuwek kelas motor tahun piro? Tapi Bisa. wong sing dandan iki ngomong, Heeh. Mas, nek mobil iki banter Mas. Kuat. Ning sikilane. Wis gak mau gak. Sing penting sekilan kontrol banter wis aman ya ora. Kontrol apa? Ya, Enek teke. Ya sing penting ape budal dikontrol. Ya ora awul. Kira alasan iki aman, Mas. Aman. Boh ngono tak delem. Jajal. Kuat yo tetep. Nah, pasti anyar Wingi yo. kae tau tak langsung ke pindho pediotne, Pak. Pedon. Terus tak iki tak kon Kuat langsung ning Kapuan Mas. Gak aku ngene. kuat kok. Wis gak piye gak deh. Gak. Rata-rata gak. Jajal on enter on. Stereo on. Oke bos, kita lanjut makan bos ya, karena memang ya wis kontennya koyo ngene iki udah-udahan yo nyantai sik. Nah, sak mau untal sudah loro guys. Mangan pesu terus ketemu bos. Tapi tenang aja aku tambah Mek. Ayo Mek, ajak komik guys, yo Bra. Yes, kental. Raimin mau jane tak jak guys, aci tak parani ning omah yo. Etok-etok. So jare. Kesel. Nek Roymen biar Roymen. Raimin piye mau? Roymen nganu. Tinggal sih. Dino iki awakku remuk. Aku isu mau petuan coy. Apa Pak motor apa nyebrang ki ngresiki setep dhisik. Dikucek-kucek batane. Ora adus ya. Mateng gak atus gitu ya. Pecah 100 padha kok. Yo, Bro. Gelap berita. Atus ndak mari putih. Nek kena sabun, Alah ayo kena busik sithik. sabun malah fungsi ya. Ayo busik sithik. Apa resik seribu? Makan guys, ya. Sabar. Lo ya, masuk ke dulu guys nih. Wah, sendok itu loh. Dia makan sambal plus ya. Oh, kok pedot apa? Pedot ada caki teri cak. Iki teri. Teri cak kabeh. Emang mek apa bedo kabeh lho. Coba. Yo, betul. Kan nek tulisane mo. Tuh.
Kowe ndek iki ono benyune. Aku wis tak prediksikan Omar. Wah, iki jas melok peyok iki ta. Tapi kowe ning Pak Bung Karno. Kayak Pak Karno kan kowe kan idolan nemu Karno. Iya. Masa? Dia seneng wong kawak-kawak ning kene iki. Wong kayu mbah kakek kene. Sopo kok? Wan Palas iki seneng. Mbah kakek ini. Iya menurutmu? Ya. Wes mbah kayak kakek dulu. Dobel lah. Mbah kakek ne pon yo. Ning merah jenenge. Ora kondange wong. Lah nganu, berarti Zong. Ya belum aja. Harganya 180. Tanyang 125. 180. Mas 116. Pompak terakhir wis jam 12 pas start. 185. Kali ganti 1 juta. Gue mau, gue aku mulai. Aku 1 juta di jane duit iki enek tapi aku gak enak karo bojoku. Kon golek mulai karo 80 juta. Diundai 120. Diundai neh wis 140 gak apa-apa. Diundai neh sampai 185 ya. Aku pengen njaluk undak neh kok. Ape wis kadoan. Wis Sing kadoan. kowe mari sing golek kowe, jane aja kowe. Sopo? Gaimo. Oke. Menawa entuk 100 mengisor. 100 mengisor, tapi barangnya straight nih. Wong ijek apa jenenge kuwi? Segel. Segel kabeh kan juga mantannya. Ayo. Ijene. Kaya anyar. Ijene sapi dul. Di sapi dulu sih. Ijek utuh. Jane emang tuku ngono ya ora nyesel lah ya. Tapi ora dhewe regane. Kak ngono. Tapi mesine aman. Aman kok lah. Lah saiki iki iso sulapan yo. Muleng jerone ning gedang goreng iki. Ki rong tau temone. Oh, alah. Aku di sini dealer kok yo. Motor halus. Mio. Tak bongkar sini apa? Dedek. Mesine. Iya. Yo kan desain wong paling. Oh, didol yo. Bener masak ngono. Iya, dedek terus gedang. Lho. Duh, gedang bareng. Iya, kepar bebek opo piye karo? Gedang toh? Iya. Gedang ku lho wis pulitan mate. Paling kok ada oli kuwi ya. Iya, tapi mesin buan. Jos, Halus. malus. Sampai diimun dedek yo. Temen Orang anu nu ki, ora berkah. tapi nek saiki kita wis gak usum. Nek zaman saiki mosok diusum. Hukumnya anu mistis. Apa? Mistis. Wow. Deling nona. Sing nyekel Jepang udah sapa? Ayo Jepang. Kuncene. Kuncene iki Sapa? nek sak rohku yo Nah, dhisik zamane iki ngerti ra? nek dhisik kae Lumayan. kenal Endi pra. Randy. Yo sampe omahe kuwi iki. Randy ngono kuwi ya. Tapi aneh-aneh jarene iki kami tuwa kompon. Kami tuwa. Gak mas sampe ku akeh. Kuncene. Iya, gak cara meno gak siji tok. sini gak siji tok. Aku pengen tekok wong tua eksos kowe kono. Nek sing sesepuh asli iki gak paham. Bang. Ayo aku pengen tekok iki sing kirane sepuh Jepang iki wong ndi. Kan gondrong nih kan nyekel demite cepu. Tak tekokno. Cepu kan Aryo Jepang ya, Mek? Yo tergantung. Sopo? Pon yo enek lho. Cepu. Lah nek Jepang iki meloke di Panolan iki Pati. Iki malah gabung. Kok nek. Iki mah dukun gabung. Sik to bos kok. Iki nek sejarah lho aku ki nek sejarah yo tekok kowe kok iso. Piye. Nek Jepang yo meloke kan yo Jepang Panolan. Panolan Cepu. Iki khusus daerah Cepu. Kapuan yo jek melok yo. Ya iki mpama melok rayon cepu. Lah ki Rayon. apa? Lho, paguyuban. Wow. Lho. Tapi sing bener ki Aryo Jepang apa Aryo Penangsang ya, Mek? Yo nek umume yo Aryo Jepang. Apa loro? Apa kuwi beda wonge?
Lah, kuwi mbah. Lho, jere kowe sing paham sejarah. Lah kan dhewe neng buku mbek neng ngene iki, Bos. Nek kuwi kan petilasan. Piye to iki? Yo itu langsung ngerontek kok. Iya, mending ngono wae. Lah nek teko iki paling ngira, nek aku dhisik iki tau neng gedong kuwi yo. Anyar-anyare kan enek padepokan to. Iya. Kuwi dhisik wong kuwi. Enek wong ngono. Enek. Sing resiki apa kabeh ngono Ya kuwi. jare juru kunci. Yo, ngomong sesuk iki aku pengen petuk karo juru kuncine, tengok yo Pramo. Iya. Karuane lo valid ora no cek yo. Pengen roh kene Yunan yo. Kok wani teko omahku iki jarene Nek kan. kali tenan kan omongane kene mulai ditoto. Toto tapi nama mana wong ora roh ki. Mah takku Dimas Zainal wow mistis. Kan aku jenenge. Mistis bareng. Maksudnya pira? Aku ora mudeng. Wis kok didulu ae konten. Setelah tapi kowe mang-mang mudeng ae. Mudeng. Mudenge piye ya, Jal? Iku apa? Parane wong loro ku lho, Pak. Iya lah. Kowe ora kontene kuwi? Ora, aku ndelok tapi iki kudu Wis ndelok. kok yo piye banget. Kowe telaah dhisik ae. Sangar kuwi. Tapi aku gak mudeng. Aku ki lagi apa mangkat munggah mobil ki tak iya pertanda awake dhewe rantuk mobil yo kok kuwi lho, Cok. Iya. Iki untuk tondo kuwi. Oh, Oh, anu bareng yo. Heeh. Foto kucinge kuwi. Yo kuwi mesti Foto babi. digawe. Ah, iya. Digawe di Sesepuh sepuh. ae. Mana ya, Pak? Konten pertama ki awake dhewe mangkat ki dikek ngerti sih. Cuma awake dhewe ora paham ra ngoh. Wis untuk molo loro kuwi mau malah nekat mangkat. Nah, nekat mangkat. mungkin cara mana tanda-tanda. Aja. Ya wis. Wah, ndak kene sido suruh sido. Tek wong mengko rumah sakit kan kono wah, mistis lagi. Mistis lagi. Yo apa ini sama aku berakhir. Yo. Mari ngono kuwi yo. Mistis ki disangkut Disangkut pautkan sing kirane gak ora dadekno ngene mek. Lah yo. Iya. Dihubung-hubungkan. Ya, Bro. Ya, sudah saya kasih konten awal cepat hari ini teman-teman. Terima kasih atas konten hari ini. Kita cuma bisa nggawe 2 konten hari ini ya. Kontennya semalam soalnya masih banyak. Tunggu konten kita besok hari Selasa. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.